kakrono ugi ojo salang suruh yen wong bodho kang tanedya ugi tedakon tiron on anarimo ing titabut dunihe iku wong narimo nora becik dene ingkang becik wong narimo iku kaya umpamane wong angabdi amakan sang katong lawas-lawas katekan sediane dadi mantri utawa bupati miwasaliane ing tiase panuju mekaten maturun rayu rayu monggo padhe monggo berarti perkenan mentra wedok rahayu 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 sakung mati kula badhe nyekar kuncung ngamu iku kalakone kanthi laku kalah disip kate pun terus
uga kang kena pindah sapa tinggal dadi kebo yen musida meneng raja wiwit ana badan iki iya teko ing saringan ananing manungsa kiye rukun Islam kang lima ora kena tinggal iku parabot linuhung wong wong urip ning donya kalun
utama pati pati linuwe prunayuko yasraharjo panegari beci beci barang dini tantati payasin kolo bendu mandar mangin adotro rupi doa dari peti pito pito ada lewong sana koro rayu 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 satu mati mantap mantap bagus ayo ke masjid ngaji ngaji kamu tak lihat ujung ngaji ngaji ujung baratku. Yeku patut tinulatulat tinurut sapi tudohiro ojo koyo jaman mangkin empra mudoh mundi tiri lapama turun pacus kesusu keselap pacus amat rani lapar koyo saye waton ngesir kendat pemerah mangendok gunan bincang Juni tanggal 2
kados wulane reki dene angka gunggung dina 40 punjul siji dungkap mongso kalihipun kawitane tanggal kali wulane Agustus lukot patlikur tanggal mungkasih cacah dino umur ira ana telu likur ari nuwun rayu-rayu dadi sejatiku Mas Wahyudi Wahyudi Kirno mawon iki. Omong kaki padha